Ae
Setiap
Ya. Senang-senang ora dituruti orang tuanya bela lawase ya mas ngetan balik kulon tresna tenan ora mogoyan gorongan ya mas sontoloyo grayang-grayang tangan loro sing konek ora pati yo lancar konek dhewek sapa jan kono bandai jo tiara loro sakurungan kecaterata majanata ragarjo raden wetak lopo kiamas lopo ya lopo kang masih muda ngawa-ngawa samegya mandong trengkeleng ngampas sisike teganya awang mas ora tega nunduk